Bambang Pepiling minangkani pamundhutane Pak Supriyono apa sapa kuwi ya ben padha eling iki sikep kang utama tumraping urip aja nganti urip iki kesandung alam padang kesrimpet alam warata wong blae saka lali mergo ora gondelan eling cagakan iman lek wong ki cagak iman gondelane eling insyaallah slamet donya slamet akhirat amin Allahumma amin yo pepeling Mas. Dudin samaneka maha fakot akoma madin tegese salat ki cagak ing agama sabar lan tawakal yen kepingin